Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faqala al-muallifu al-imam as-Sanusi rahimahullahu ta'ala wa yajibu lahu ta'ala al-qidamu wal baqa'u. Ayo di mana nih? Wa yajibulan wajib lahu kedue Allah Ta'ala al-qidamu apa sifat qidam. Sifat qidam niku napa? Dhisik tanpa permulaan. Wal baqa'u lan sifat baqa'. Sifat baqa' iku napa? Akhir keri tanpa wonten langgeng ya, langgeng gak ana akhire, kamane ngono iku baqa. Wa illa lan lamun ora kok misal ora duwe sifat qidam, ora duwe sifat wajib baqa ya, kana yakti ana sapa Gusti Allah muhtajan iku wong kang butuh ilal fa'ili maring wong kang nglampahi, wong kang nyiptakno. Fayakunu mongko ana sapa Gusti Allah hadisan iku perkara kang anyar, asale gak ana dadi ana. Fayajibu mongko wajib lahu kedue Allah Ta'ala. Nah dikira-kira ora duwe sifat kita, ora duwe sifat baqa ya, mongko wajib pripun? Minal ajzi saking ora mampu ma apa perkara wajib kang wajib apa ma apa perkara wajib kang wajib apa ma lisa iril hawadisi maring sakabehane pira-pira hadis ya, makhluk nggih, perkara sing anyar sing asale gak ana dadi ana. Bal yakunu bali ana hina idzin ing dalem mangsa iku mau wujuduhu apa wujude Gusti Allah mustahilan iku perkara kang mustahil. Mustahilan iku perkara kang mustahil. Kenapa kok mustahil? Lima krana perkara yalzamu kang lazim, kang ya berkonsekuensi. Apa ma ala taqdiri hudusihi ing atase dikira-kiraknone anyare Gusti Allah. Bayane ma minad dauri, bayane saking daur awit tasalsuli utawa tasalsul. Engko apa daur tasalsul? Engko jelasno. Al mustahilaini kang mustahil karone. Wes mirengke. Ya. Jadi Gusti Allah niku nggih. Nah ndok winginane wis dijelaske nggih ana ning kitab niki jelaske bahwa Gusti Allah niki gadah sifat wajib wujude. Napa wajib wujude? Artinya napa? Anane wujudnya Gusti Allah niki ora iso diterima akal nek pamane gak kaya ngono kuwi. Nek gak wujud. Ya. Lah saiki nggih, iki wajib kagem Gusti Allah napa sifat qidam kalih sifat baqa. Qidam apa mau? Dahulu tanpa permulaan. Nah baqa langgeng tanpa akhir. Langgeng napa tanpa akhir. Ya, jadi napa jenenge ora didahului sifat adam utawa ora ana, juga ora diikuti dengan sifat adam. Sifat adam atau sifat ora ana niku qidam ambek baqa. Lah iki wajib kagem Gusti Allah. Ya artinya napa? Akal gak iso nerima nek ana pangeran kok ora qidam. Artinya napa? Misal nduk biyen asale gak ana terus baru ujug-ujug ana, ya ana lagi ana pangeran. Ya iki akal gak iso nrimo. Lah terus nduk biyen sapa pangerane? Kok pangeran kok lagian? Pangeran iku kudu selawase.
Kayak biyen ora ana kawitane pola akhir. Kok ujuk-ujuk apa jenenge ngomongnya asale gak ono terus dadi ono. Ya ora layak, ora pantes dadi napa? Pangeran. Paham? Paham mboten? Begitu pula pangeran kok ono masa akhire. Jadi gak duwe sifat bakok. Jadi pangeran ngomong Gusti Allah kok ono sifat akhire. Besok nek kiamat padha matine misalkan. Ya ora layak dadi pangeran. Nanti pangeran iku kudune wujude iku selawase. Biyen ora ana kawitane. Ya wis wujud, nggih. Terus badane ku pol ora ana akhire, nggih. Ya tetep kudu wujud. Iku pangeran kudune ngono kuwi. Jadi akale sampean gak iso nrimo nek ana pangeran kok ora ana, nggih, nerima ora ana. Iku ya. Yes. Kenapa kok wajib iki delok iki dalile iki. Ya dalile niki. Wa illa kana muhtajan ilal fa'ili fayakunu hadisan. Ngono. Kok misal Gusti Allah niki mboten gadah sifat qidam. Mau qidam apa? Dahulu tanpa permulaan. Bakok iku apa? Kekal tanpa akhir. Kok misal mboten gadah sifat qidam, mboten gadah sifat bakok. Artine ana kemungkinan nggih Gusti Allah mboten wujud. Nggih. Ana kemungkinan Gusti Allah mboten wujud. Kok misal kaya ngono kuwi? Sing qidam ae sing jelas iki, sing qidam. Seandainya Gusti Allah kok ana kawitane. Nggih, seandainya Gusti Allah kok ana kawitane. Berarti sadurunge kan ora ana, nggih mboten? Nggih mboten? Nek ana kawitane berarti kan sadurunge mboten wonten. Nek sadurunge mboten wonten, terus ujug-ujug wonten. Mbok sadurunge gak ana, terus dadi ana. Berarti kudu hukum akal iki secara akal iki harus menghukumi berarti ana sing wujudno. Nggih mboten? Nggih mboten. Kita iki melihat sing asale gak ana terus dadi ana, iki secara hukum akal iki mesti mensifati meyakini, tidak hanya meyakini ya, anjen kaya ngono kuwi hakikatul amr. Asale gak ana kok dadi ana, berarti ana sing ngwujudno. Nggih mboten? Ada yang mau wujudkan. Lah iki seandainya kok Gusti Allah asale gak ana terus dadi ana. Niki pasti Gusti Allah butuh kalih zat sing wujudno. Kok butuh zat sing wujudno berarti Gusti Allah hadis. Hadis iku napa? Anyar teko. Artinya apa? Sing asale gak ana jadi ana. Maka kaya ngene iki, nggih, rungono. Nek Gusti Allah hadis, ya berarti padha mek hadis liyane. Jadi konsekuensine nek pamane Gusti Allah mboten gadah sifat qidam, nggih. Nggih, mboten gadah sifat qidam berarti Gusti Allah niku wau butuh maring zat sing nyiptakno. Berarti Gusti Allah hadis. Nah hadis ya padha-padha mek awak dhewe. Nggih, awak dhewe hadis mboten. Kula sampean hadis mboten. Bumi iki hadis mboten. Seandainya Gusti Allah kok ora duwe sifat qidam ya padha mek kula sampean padha-padha hadise. Ya, nek padha-padha hadise ya sifat-sifat yang ada pada hadis-hadis iki ana ning Gusti Allah. Lah iki mustahil iki. Nggih, mustahil. Paham? Paham mboten? Terus engko kadang ana wong lho Pak, kan ada kemungkinan Gusti Allah iki diciptakno. Engko sing nyiptakno iki ya diciptakno meneh. Iki padha mustahil kabeh. Artine engko ana konsep iku jenenge daur kalih tasalsul. Ngono. Apa jenenge daur kalih tasalsul. Iki ya mustahil kabeh kagem Gusti Allah. Ya, iki mustahil. Mustahile pripun? Ngono. Ana wong ngomong daur iki ngene. Daur iki Gusti Allah. Nggih. Misal
Ya. Diciptakno ambekan apa lah. Ya, terus iki diciptakno ambekan iki. Iki sing nyiptakno iki. Iki sing nyiptakno iki. Iki sing nyiptakno Gusti Allah. Misal kok ngene iki, mustahil mboten iki? Mustahil. Misal tak kadane ya, tak contoh iki ben gampang-gampangan wae. Irsyad diciptakno Irfan. Irfan diciptakno Akmal. Akmal sing nyiptakno sapa? Irsyad. Mustahil gak kok ngene? Hah? Mustahil mboten? Hah? Mustahil mboten? Nah, mustahil. Gak mungkin. Lah iki jenenge napa? Daur. Jadi engko balik meneh. Jadi misal iki muka iki ya seandainya iki andi-andi ya, andi-andian ya. Ora kok temenan kok ngene iki gak ya. Iki nggih nunjukno bahwa napa Gusti Allah niki gadah sifat baqo, gadah sifat napa mugi kidam. Ya. Balik. Seandainya kok Gusti Allah niki mau mboten gadah sifat kidam, mboten gadah sifat baqo, iki Gusti Allah ya butuh maring sing nyiptakno. Gusti Allah hadis butuh sing maring sing nyiptakno. Lah, engko sing nyiptakno iki ana dua kemungkinan. Ana dua kemungkinan. Iki sing nyiptakno misal apa era terus badhe niku engko sing nyiptakno iki diciptakno sing liyane, ciptakno A ciptakno B ciptakno Gusti Allah misalkan. Lah iki jenenge napa? Daur. Mustahil mboten kok ngene iki? Hah? Mustahil. Iki nak sing ning gambar iki kadoan iki. Misal kok ngene iki ya. Gusti Allah diciptakno A ciptakno B sing nyiptakno sapa? Sing nyiptakno Gusti Allah. Wah, kok ngene iki daur iki. Iki gak mungkin, mustahil. Ya, ana kalane daur, nggih. Ana kalane tasalsul. Tasalsul iki piye? Misal Gusti Allah diciptakno ambekan A, ciptakno ambekan B, ciptakno ambekan C sampai gak ana mentoke. Iki ya padha mustahil. Paham? Paham mboten? Iki jenenge napa? Tasalsul. Artine tasalsul iku napa? Tasalsul iku artine ora ana akhire. Jadi sampean ngerti kaya rantai, nggih. Rantai tapi ora ana pole. Nah, niku jenenge napa? Tasal. Nak daur muter. Gampangane sampean ngerti rantai ya. Rantai ngerti rantai? Rantai nak engko dihubungno, dibalekno meneh. Nah, iku jenenge kaya iku daur. Tapi nak iki rantai tapi gak ana pole. Mata rantai tapi gak ana pole, iki jenenge napa? Tasal. Iku ya padha mustahil. Nah, kok misal Pak gak tasalsul Pak, misal ora daur gak tasalsul, tapi mentok pol A misalkan. Gusti Allah ciptakno A. Ya berarti sing layak dadi pangeran gak Gusti Allah tapi A iku mau. Nah, iki padha mustahil juga. Nah, padha napa mustahil juga. Artine napa? Artine sing jenenge pangeran Gusti Allah niku wajib hukume, wajib secara akal gadah persifatan qidam, gadah persifatan baqo. Qidam niku napa wau? Dahulu tanpa permulaan. Ya, terus baqo langgeng kekal tanpa akhiran. Iku Gusti Allah wajib persifatan niku. Kok seandainya kok mboten persifatan niku, nggih. Artinya kok ada kemungkinan ora ana. Mbah ning sadurunge apa sing sakbare, kemungkinan ra ana sadurunge iku berarti mboten qidam. Terus kemungkinan ora ana sakbare iku jenenge napa? Mboten baqo. Iku mustahil. Kenapa kok mustahil? Berarti Gusti Allah niki zat sing hadis ya. Perkara sing asale gak ana dadi ana. Nek hadis iki ya butuh ambekan napa mau sing nyiptakno. Lah engko sing nyiptakno konsekuensine ngono. Nek mandeg nggih, ya berarti ora layak dadi pangeran niku mau. Ya. Utawa engko nek apa meneh dimentokno ya di apa jenenge dadekno daur. Gusti Allah ciptakno A ciptakno B nyiptakno sapa Gusti Allah. Iki ya padha mustahil. Paham?
Nah, utawa engko ana tasalsul Gusti Allah ciptakno A sing nyiptakno B sing nyiptakno C sing nyiptakno D sampai gak ono mentoke. Iki sing tasalsul iki ya padha mustahil. Engko nek ana mentoke ya padha mustahil. Wong Gusti Allah napa jenenge Gusti Allah niki pencipta mosok asale ora ana. Pencipta iku mau ndoingan wajib wujude. Muhal adame. Ya, iki padha mustahil. Paham? Paham mboten? Maka konsekuensine wajib qidam, wajib napa baqa. Paham? Yes, mbah sampean paham gak paham lah terserah wis. Ada pertanyaan kene? Ada pertanyaan mboten? Jadi hadis iku apa? Iki tak apa sih ben nguatno pemahamane sampean ya. Jadi hadis iku napa? Hadis iku napa? Perkara sing yang baru. Artinya apa? Didahului tidak ada asale gak ono jadi ono. Ya. Iku jenenge napa? Hadis. Gusti Allah mustahil hadis. Ora mungkin. Nah, kula sampean hadis iki. Tapi nek Gusti Allah apakah hadis beliau? Ndak. Engko ana jenenge muhdis. Iku napa muhdis? Hadis muhdis. Zat yang menciptakan. Apa? Zat yang menciptakan. Nah, kok misal ya Gusti Allah hadis pasti butuh kalih muhdis. Iku ya mustahil. Kula sampean hadis nggih mboten? Butuh habis muhdis. Artine kula sampean iki ana nggih. Asale gak ana terus bariku dadi ana. Nah, berarti pasti iku butuh habis sing jenenge napa muhdis. Kula sampean pasti butuh habis muhdis. Sapa muhdise? Yaiku Gusti Allah. Nah, kok misal ya Gusti Allah iku mau hadis ya ora baqa ora qidam berarti kan hadis ya. Ana kemungkinan ora ana berarti kan hadis. Ya, maka pasti ini butuh habis muhdis. Paham? Lah muhdise sapa? Sing nyiptakno sapa? Lah iki mau engko ana konsep loro iki mau. Nek daur iki diciptakno A ciptakno B sing nyiptakno sapa? Gusti Allah misalkan. Iki kan jenenge daur muter. Jangankan koyo ngono, anak wae ora mungkin. Nggih. Sampean anake Pak Fulan anake Pak Fulan anake sampean. Iso ta ora kaya ngono kuwi? Gak bisa. Ya. Nah, iku ora iso daur kaya ngono kuwi. Ya apa meneh kok kaya ngene iki sing penciptaan. Ya gak mungkin daur. Dadi ana kemungkinan kok misal Gusti Allah niki mau hadis ya dan butuh muhdise iku mau. Dadi ana kemungkinan daur utawa tasalsul. Gusti Allah ciptakno A ciptakno B ciptakno C ciptakno D sampai gak ono mentoke. Iki ya padha mustahil. Paham? Paham? Nah. Utawa misal ana mentoke Gusti Allah ciptakno A wis pentok ning kono kuwi. Ya wis sing layak dadi pangeran ya sing A iku mau. Iki ya gak layak dadi pangeran. Dadi iki konsekuensine perkara sing mustahil iku mau. Maka wajib bagi Gusti Allah gadah sifat qidam, gadah sifat napa? Baqa. Paham? Paham mboten? Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.